Rutinitas sing disawang merek bosen dilakoni juga bosen tapi nih ya tetep tak lakoni lah ya guys. Ya seperti biasa inyong tak ngumpul nak nyawa disit lo ya guys, lawang nyawa nih egin berserakan. Lanjut iki buka-bukaan, buka korden karo jendela lo guys. Ya karena udara sing seger esok-esok pada melebu maring jero guys. Lanjut nang kene inyong guga anake guys, anak wadon tak guga disit kontangi leweng wis awan iki guys. Lanjut anak lanang juga tak guga ya kontangi konsolat. Banjur inyong nyapu guys, nyapu ruang tengah, ajak kelalen longane disogrok-sogrok. Ya ben resik kabeh, nek resik toli penak diambah. Lanjut inyong nyapu kamar ngarep iki guys, kamar anak lanang. Gue teman dilekake banget guys, ngerti teman dilora sih? Ya kue tai tikus guys. Lah aku nang ngene nyong tikus akeh banget guys, jan ora umum yakin padahal ya cok untuk racun. Lanjut iki ruang tamu nih juga tak sapu-sapu jen dilebih wis awan yo guys. Perasaan inyong tang ini gosip mau lo guys jam 5 lebih siti. Lanjut iki turunannya juga disapu-sapu guys. Alhamdulillah akhirnya kelar juga tugas bersih-bersih inyong guys.